Loh, gimana lah ya megengan toh? Kok bendang ditoto-toto bendang megengan tak poso. Wis tak metu sik. Loh, gimana dino megengan ya? Ya, marani warnanya ya. PP lah dek baran kok ya wis mendung nek ini tak kok ya bolong nek Nek, mana ini? Kae bocah ning kono kae. Sok celuki bae ning kono cah iki. oh nguang wit itu Bu, ini lah tuh. Wis tak duduk sik kene wis. Emang lagi nama gengan ya nih. Kowe iki kulino tuh. Tangan mesti gampang ngono. Iki pandah ngene lho kuwi. Oh iya. Wis tak siap-siap arep nggawe megengan. Oke. Kok kowe gak anu kok, gak megengan. Kowe jan ra sopan belas kok tel nanggone wong iki. Kowe jan koplak tenan otakmu kuwi nanggone wong bareng. Aku mau megengan, gak masak. Lah enake masak opo iki iki megengan. Wis mendingan aku kok tak masak wis sembarang wis tak gawani. Wah, teko kok masak biasa yang enak kok aku kan iki, masak daging, masak sambal goreng, seronting, tak masak. Kok dile terlalu enak dhewe. Wong raimu kok masak enak. Wis ora bakalan ora gotro masakmu paling minggu asin kaya wong njaluk rabi. Nek gak ngono legi. Oh masakmu kok gotro lah aku seru masakmu. Gimana ya ngeyel to wae. Masaknya enak dhewe. Kalau delokan wis tak mulai ya. Wis ya. Biasa sing iki bingung iki. Oh masak paling jangan asam iki nek muni lak daging. Wong sing bingung nek aku ora kelakuane. Paling ujung-ujungnya apa iki koyo delok ae jajal kakak. Oh iya, gimana megangane ning balai pertemuan ya. Korong anak wong belas ini. Setuju lah tenan sense. Itu wis kakak borong ya. Oh legae baik itu wis. Wis jang kene lho nih. Dudungap ning kono. Biar kene lho. Oke. Oh, goblok. Nek matane kancane iki lho. Salah dhewe, ndelok rae sak gon-gon. Bodo teko iki bae. Wis udah duduk kene lho. Oke. Kok ngotrok wedal iki ndas iki. Model lho teh. Perkata wis sudah. Ki masakan enak makanya tak gawe. Ini ben ketok istimewa. Jadi mucak-cak. Ini aku. Sik ya. Iki padha wis ngumpuk tadi bano. Keri iki, Mang. Ayo jam bungan, cepet wis sore. Piye? Apik ta kabare? Alhamdulillah. Gelem salaman kok gak yo. Sok wae kowe ditimpa sok umi ta. Ini ayo dadi anu didondang iki. Rasa kira iki nggone sapa iki? Kayak mencurigakan iki. Isine apa iki?
Kino ngene srintil. Jelas kira beres kata iki sebagai srintil iki. Ya wis, berkate ndang jojolan kok dhewe-dhewe. Ya. Sisi tak kan sindel. Sok sindel iki kok. Santai. Nah. Ingin ku. Dah, udah wong. Lho kok ora dungane to? Sing penting kabut aja teh. Wis tak bareng ya. Kamu tak apa? Ayo, aku tang hijau. Lewatmu. Ndak no. Kira ndoke loro apa telu? Telu no Ah, ndak. enak. Ini sindel tak apa mesti ndok ngejar. Ini tak apa sih? Aja raya kacang. Ora ora nek koyo ndok tok ya. Kacang karo ora ikut karo mungkin Oh, karo micin. Ya wis rezekine anu. Lah tapi kok entahan kabeh? Saya kacang hijau koyo penak niki. Lho ngene iki bubur. Kena iki tasbih. Kan arep megengan arep poso. Makane kan kok digawe bubur kacang ijo, nek arep bagi-bagi karo tanggone. Oh, yo. Yo, biasa awakmu ndok kena digawe buka, kena digawe sahur, lapo. Pas dok nyeplos ya diganti. Nah, lah gunaku kok oleh ngene iki. Apa wi? Wangi sintel iki. Cuma opak karo mie rebus iki. Opak. Ngomongnya masak daging, mau masak-masak sambal goreng, tiba-tiba opak. Ini jalan gue gini. Emang lah, gini mau kenyang ya tuh. Cek liru. Dan ini lah kapten jerbek. itu. Mau masak anu apa wi?